Sing diarani cahya urip. Sing diarani cahya urip. Lah nek mulane cahya berarti mulane apa? Kok ngendi urip? Sakangen di urip ya. Saklap ini durung ana sing umure 80. Bener? Ana sing wis 80? 80 berarti dan nyaingi Mbah Mahdi. Mbah Mahdi umure 80. Tapi cek mutar-muter orane cek kuat. Paham ya? Sing diarani cahya urip. Lamun mulane cahya berarti mulane imbian dhewe urip mboten? Ora. Duwe mboten? Mboten. Mboten. Baleni. Ana kholik, ana makhluk. Kholik kang gawe, makhluk kang den gawe. Utawa kholik kang nyiptakna, makhluk kang den ciptakna. Terus takon, niki gawe dhewe napa digawe? Dadi dhewe napa didadekke? Wujud dhewe napa diwujudke? Sing wujudke sapa? Sing wujudke, sing dadekke Khalik. Sing didadekke makhluk. Kedadiane model. Sing dadekne Khalik, sing didadekke makhluk, dadine Khalik. Khalik isi gawe. Pada baiknya mulai kok eretan dilawan. Ya Allah. Lah nih, saya ulang. Lah nek cahya niku urip, berarti mulane cahya, mulane eling-eling sakangen diurip. Nggih. Bolak-balik dikandakna nur cahya metu saking nur cahya metu saking Zatullah. Dadi uripe kula jenengan nggih sing ana sakjerone cahya niku metu saka zate Gusti. Sing duwe wujud ki Allah, menungsa ra duwe wujud. Hak nyata. Akonana, aja ngakoni, aja ngaku. Tapi ngakoni, mengakui, aja ngaku. Nek ngaku kok sing dijeneng. Tapi nek ngakoni sunan kali. Nek ngaku iblis, tapi nek ngakoni Adam Khalifah. Nek ngakoni Ibrahim Khalilullah, tapi nek ngaku dadi Namrud. Nggih, nek ngakoni Musa Kalimullah, tapi nek ngaku dadi Firaun lakna. Pilih ngaku napa ngakoni? Tapi lamun wong sakniki ana sing ngaku, ora usah kaget, wis tau dicontoh niku. Paham? Jadi Firaun sampai wani ngaku dadi pangeran, iku saking pahame niki. Oh nek Fir'aun kira paham, ora kira ngaku ana rabbukumul a'la ki ra wani. Mergo saking pahame, saking mudenge, saking ngertine, cuman kebablasan. Niku ditulis ning juz 30 nih. Fir'aun ngaku ana rabbukum, aku pangeranmu kabeh. Ya ruwet.
Nek Robbi Allah malah bener, Allah Robbi malah bener. Tapi karena Fir'aun ngaku anakku lho, aku pangeranmu, sing mari salah aku. Jajal nek anallah, Allah ana Robbi, Robbiana, kuwi malah bener jane. Tapi kanggo pribadi ki ana wong krungu. Nur cahya metu saking dibaleni neh. Iki nek ora digandeng iki ora nyambung-nyambung iki. Nggih. Afal, asma, sifat, zat, jasad, qalbu, roh, sir. Paham? Nur cahya metu saking zatullah. Murub cahyane Allah, ya ingsun kang murub, tanpa badan, tanpa ngaku napa ngakoni. Piye duwe badan? Ora. Pengen duwe nyawa? Ora. Pengen duwe wujud? Ora. Pengen weruh? Ora. Krungu? Ora. Kuasa? Ora. Bisa ngambu? Ora. Bisa ngucap? Ora. Niki kabeh metune sakada wujud. Sing diarani zat iku duwe rasa. Piye rasane? Hah? Piye rasane piye? Mbuh. Kulo rasane kok ruwet men. Nek rasane ruwet, alamat badannya bakal tanpa badan, tanpa diterus lali kayaknya. Bismillahirrahmanirrahim.